Lah kowe ngopo? Lho, lenggahan ngunjuk kopi. Nonton wong perang. Biasane kowe iki sing perang karo aku gareng iki cah ringkih kok. Wis didilat bun-bunane. Garenge ora tedas apa-apa. Ya Reng, kowe iki ora kok mung ora tedas. Kowe mangan balungane ora tedas ya Reng ya. Sekarang untune wis entek kok ya. Maju. Siap gerak. Waduh. Ora tak siapke linmas ki. Ardo tuman ora. Wis dadi tak dadeke keamanan kok. Cangkemmu, lencang kemuka kok cangkemmu. Lencang muka, gerak. Tegak gerak. Berhitung mulai. Tempe siji. Sate loro. Goblok kira tau baris ora. Ora sembrono, minggiro. Nek pancen kowe mau perang kowe mundur. Tantangane karo Petro. Heeh, pasrah keselamatan ya Mas. Iya.